Mas. Semangat ya, Biyo. Ah iya no kudu no. Alhamdulillah. Napa? Pripun, Pak De? Piye? Piye? Kupingku bosok. Lah ngapa ta? Kene dibengoki Eka, kene kena salon. Lho ora apa-apa semangat kok ya. Semangat iki kok. Muru. Piye, enak suarane ane? Hah? Enak suarane ngono. Wah, aja dibengok itu kah? Aku lagi pekok-pekok peka-pekane. Ya. Yo lanjut Kak. Ayo. Yuk, lanjut. Apik to, Kak? Apik banget. Dituku, Kak, dituku. Lah ning ngene iki batune ganti terus ora lho, Biung. Lah piye to? Ya nek sik apik ora usah diganti ben ngono kuwi wae nggih. Rumangsamu HP kok kowe. Aku dicas ngono. Ih, lucu gemes ngono lho, Pak De. Aku sayang banget ngono. Saya mbok dituku. Nah, kuwi dituku, Kak. Nggo seret-seretan adimu ning omah, Kak. Rumahmu motor-motoran kok piye? Aku ngregani sing kendang iki lho. Apa sak kendangane tak polai. Oh iya. Oh, ngregani Nanda. Heeh. Ya wis Nanda disangoni. Apa? Jare ngregani. Aku dhewe rung entuk nyangoni. Ya lanjut, Kak. Ya. Nanda. Eh. Satu pandita